nikah. Ayo masuk. Swaraning madya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup tenira maparana ong dwaja miwang bendengungkung Risang haswatama kang minangka cucuk ing mrawadya bala Kang ada apa Mas Sajake kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan, Gong. Masalahe apa ngono lho? Kae sawangen. Ana gendera kumlebet ing akasa. Kae ana gendera abang gambare ndas Banaspati. Kae wadyabala saka negara Ngastina. Lah nek iya, Truk. Arep nyang ndi ke? Arep mrene. Goleki sapa nu? Goleki aku nu. Masalahe apa lho? Masalahe apa kok goleki kowe? Sajake ora narimakake. Nalika ana setinggil negara Ngamarta, sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki kepiye, Gong?
Apane? Piye to iki? Arep sektiya kaya ngapa arep sektiya njara langit yen wong siji musuh wong pirang-pirang mesti bakal kentekan tenaga, ngono. Wakasane aku iki mengko bakal mati, Gong. Yen aku iki engko mati njur kepiye, Gong? Dikubur no. Iki mbok ngekeki solusi ngono lho. Lah nyatane arep piye ta? Ngene, orane ngono. Tanggunganku iki isih akeh. Utang ngono piye? Ora. Nganggo kaos tulisane dekengane BRI ngono. Saku kok. Ngene iki aku malih kelingan wong Kendali Sada si Anoman. Biyen Anoman ki tau kandha nyang aku, truke. Besok yen aku mulya aja kuwatir, aku ora bakal bisa lali karo labuhan. Saking gedene labuhmu menyang aku, Truk, seksenono. Sok sak wanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya aku sing bakal mbelani karo kowe. Engko kepepet-pepete kowe arep dipateni wong pirang-pirang, kowe ora usah nyeluk aku bakal teko dhewe. Sing ngomong ngono kuwi sapa? Anoman. Lah ndi saiki? Lah ya kuwi. Nek nggur janji wae akeh tunggale. Ning sing penting kuwi bukti lan kenyataane. Ngerti aku diapusi Anoman kaya ngene, Po. Biyen jaman cilikane pas isih jaman dadi munyuk. Oh, tak gecek ndase tenan. Sapa? Anoman. Ngono. Kamangka dheweke iki saiki dadi pendhita, ya ta? Sipating pandhita kuwi lati pakarti kudu nyawiji yen iya ya iya yen ora ya ora, lho. Sabdane pandhita iki pindha Wikresna ingkang tumetes ana dlancang sikta ora kena dibusak. Ngerti Anoman ngono, oh nalika jaman monyet jek cilik pas isih jaman cemong kae, oh tak bacok ndase. Sapa? Anoman. Mbok dadi menungso ki aja kakean ngrasani. Becik mulat sarira ngrasa wani. Anyelok pegelok arepe apa? Tanpa lelabane Petruk, Anoman saiki ora iso sukses kaya saiki. Isane kok nggur nyangkem tok bacok ndase. Sapa? Anoman. Ngerti nek kedadiane ngene Anoman cilikane nalika jaman cemong kae kepruk ndase bablas nyawane. Sapa? Anoman ki lho. Sembah sungkem pangabekti kula katur Raden. Ya wis tak tampa Bagong. Wah, edan tenan iki Petruk. Wis edan sak nomer iki. Truk-truke piye? Enek dompet jiglok ning nguri dompete sapa? Ayo genah nggonanku. Pun dangu. Pun dangu, Petruk. Pripun? Wong kaya kowe iki kakean ngrasani. Besok nek mati kowe iki sing bosok cangkeme sik. Mula mboten ngrasani, lah nyatane kaya ngono. Kowe iki ora ngomong to, kowe iki enek ndoro Anoman niku. Nah ya aku wis ngaturne sembah pangabekti, tak kira ning aku. Lah kere padha kere nek sembah-sembahan. Pun dangu wis awetara. Kowe ana masalah wonten karo sapa? Para Kurawa. Kula sajake mboten trima Prabu Baladewa kula uman-uman wonten ing Stinggil pendhapi negari Ngamarta. Perkarane sami-sami ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada. Prabu Baladewa ngampil diwenehke para Kurawa merga kanggo nambani pagebluk Mayangkara kang sumandang lan sumanding wonten ing negari Ngastina. Lah kula dikangen Bapak milih wujude Jimat Jamus Kalimasada. Kangge srana Bapak anggenipun nggadahi gegayuhan Semar mbangun kayangan mangkono. Nggih. Daredah, tukaran. Kurawa ora trima. Kurawa arep ngeroyok kowe. Nggih. Aja wasu melang rasamu. Sejatine para Kurawa kuwi nyilih Jamus Kalimasada ora kanggo nambani negara Ngastina kang lagi nandhang pagebluk. Lho, lah kok saged? Aku dilapori pranaan Pandhawa Raden Antarja kang sarta Raden Gatotkaca. Ana seminggu kepungkur Patih Sengkuni nyebar preman bayaran. Nyiksa wong cilik, begal ngrampas wong cilik. Nanging preman-preman bayaran mau bisa ditanggulangi dening Raden Antarja kang sarta Raden Gatotkaca.
satemah Patih Sengkuni ngungkih 1000 cara ngrangkul Prabu Baladewa supaya bisa nggayuh nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Yen Kalimasada wis disilih karo Kurawa, tegese Pandhawa wis ora duweni kekuatan. Wah. Patih mbejijat. Patih julik, mula kowe bakal tak ewangi. Niki estu ya. Kowe bakal tak ewangi peranakan Pandhawa uga ana ing burimu. Aja kuwatir Petruk semelehna rasamu. Wah, matur nuwun Ndara Anoman. Ya. Anoman malumpat sampun prating witing napa sari swara kang winureng gangsa genes dasar maratu sing bilang si panungkul paten nono panunggul apa tusane tusang kuli sasama aja dindak kualat lah iya bener andamu lali sumber katiwasan masmi per panonku pating kalebyur durung swanggonku nggih dalem negara Ngastina kepapak ora pangling bocah degleng Antasena iki Bambang Aswatama, Aswasuta utama, Aswajaran Suta anak utama apik kowe anake Jiaran sing apik. Weh, lah dalah nantang perkara. Nyimpang ngiwuh utawa nengen. Aku arep liwat.
Kowe arep goleki sapa? Buron-laronku. Ora ana kidang menjangan sing liwat ana kene. Dudu bangsaning kewan sing tak goleki. Lah banjur Petruk kantong bolong. Apa dosane Petruk? Dosane digendong salahe dindit. Anggepe apa wis wani mirang-mirangke sing nuwun Mandura Prabu Baladewa? Wis wani ngelek-elek Prabu Baladewa anggone duwe gegayuhan ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada. Petruk duweni kekarepan uga bakal nyilih Jamus Kalimasada kinarya gegayuhane Semar Badranaya anggone bakal mbangun kayangan. Anggepe apa Semar? Gedibal 17 wong loro saudan telu saurupan. Kere munggah bale. Kok bakal nyilih Jamus Kalimasada? Kok bakal arep mbangun kayangan? Kuwi bandane company kuwi. Ayo nyimpang wong iwa utawa Petruk tak pateni. Ora usah nantang Petruk Antasena sing dadi musuhmu. Edan pernah apa karo Petruk kantong bolong. Dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo. Babo arep ngopo? Suke kendel bondowani. Waduh, tuh kemlinti kowe. Kowe ngisor nek bantenge. Legan golek momongan puk punuk golek pacangan merangi tata ngrajau. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kaya buntute ulut apangin kekejero kaya manuk beranjangan. Tengkang kandeling kulitmu cemengkling sudanmu. Yen pancen kowe wong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu, wateken aji-ajimu. Sumpang sutepyat datang melengsat ning remuk pialungmu kowe. Hei. Nyam berwalang tandangmu Antasena.
Para Kurawa, ulungin benderamu kok ana begawan. Satria Tirta tinalang Pangeran Anom Karta Marma kang bakal magut ana ing buku. Iki satriya lipnu Jayeng Palu. Ayo peranan Pandhu 1000 bareng maju 100 bareng ambres. Ya Karta Marma ora bakal mundur sangka. apa siratan ajre sing lena prapan kantokna budinira Maju karo ngarsa ingat iku Anoman. Siramasti bakal lale Yen pancen lanang Petruk kon maju. Satriya ambyu abang mangarsa Oi. Ya. Maju. Hey. Push. Wait. Go. Oh. Look. Hey. Hey. Apa yang kowe?
Tanda, wis, oh, oh. Tanda tangan, wis, narpati tuwin Ariswara Kresna halanggunging tresnanira marang Dyah Banon Jinawi sajake kowe wis bosen urip kowe wis bosen ngemut legining kula jeleh nyawang soroting srengenge wani ngadepi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Sing kula maneni dudu Prabu Baladewane, ning sing kula maneni tumindak paduka ingkang sewenang-wenang. Ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen isih ngajeni sapadaning urip, Petruk ya bakal ngajeni. Ning yen Sugiya kaya ngapa karo wong cilik sewiyah-wiyah, Petruk ora bakal mundur. Kowe ora wedi mati musuh tanding karo Prabu Baladewa. Pati uripe manungsa menika pinurba panguwasaning Gusti sing gelar jagat, ngoten. Kenang apa Petruk kok wani karo Prabu Baladewa? Kenang apa Petruk kok ora wedi mati? Mergo bengi iki lakone dudu matine Petruk, ngono. Wih. Serep nyawamu. Serep nyawamu. Ayo. Mangketok saking Adi Jaya kawijayan sampeyan. Mati saiki apa sesuk ndak anggap padha wae. Sapa bener bakal jejer, sapa salah bakal seleh. Wih, rolong nenggala jengkelang Pandhawa piangsat elek. Ayo. Sida mateni Petruk apa ora kok malah bingung dhewe. Bajiret iki nenggal aku ngendi? Mau ketoke tak cangking iki. Digolok ning dalan kuwi. Ora ana nenggala lugara sing bakal ngilangi nyawamu, bangsat.
blutek malah rebyek dhewe. Lugaraku ya ilang. Wah, iki jane sing nyolong sapa iki? Wah. Wis jelas nenggolo karo lugaramu colong anakmu kuwi. Hah? Colong wisata didol sak payu-payune. Wah, ketrawasan Baladewa kewirangan. Panggung kumpul padang gedhe sayang gongkara gadane Rama Padmabit Ndara Jodipati Ndara Bimasena iya Petruk lerenana anggonmu padha regejekan karo Koko Prabu Baladewa weh nyuwun pangapunten Ndara upami sinuwun Mandura mboten ngawiti Petruk nggih mboten badhe ngladeni aja padha nyalahke siji lan sijine. Kabeh keputusan babakan sapa kang disili wujude Jamus Kalimasada bakal diwedharake bendaramu Puntadewa. Nyebar godhong-kara, sabar sawetara. Samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu kados pundi cetanipun Ndara Ndara sinuwun Prabu Puntadewa Petruk sakbubare panjenengan ingsun tapa brata maladyaning mring Gusti Kang Mahanasa ana wangsit kang tak tampa wangsit mau awujud pitukon utawa syarat maknanipun kados pundi lho sinuwun ora ngemungake kowe lan Koko Prabu Baladewa sapa wae bakal tak ampili wujude Jamus Kalimasada lamun to bisa mujuti syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa Sekar Jatiwasesa kapara nyata nyuwun nggih menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karang Kadempel sapermatur dhateng Rama Semar babakan syarat wujuding Sekar Jatiwasesa menika sinuwun iya sing ati-ati laku Petruk Jatiwasesa ya wiwit Jabang nganti Cerapang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge Sekar Jatiwasesa kembang kiriman apa piye kuwi Duk nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Yayi wis ayo enggal bali ana praja sapa wae kang bisa mujuti Sekar Jatiwasesa muga bisa andayani katentreman tumrap negara Ngamarta sarta dadi pancatan timbuling Yayi Janaka kang sawetara suwe ilang saka praja Ngamarta ngestake dawuh mbarep Kakang ora mikir Thank you.
Baladewa nenggalani Robinusdi ngasta mungguing rengganing swanggono ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita musuh Petruk sida kewirangan Baladewa pusakaku Nenggala lan Lugara iso ilang ki jane kepiye iki ora bakal ana sing bisa paring pitulung marang Baladewa kejaba mung adiku Yayi Kresna ing Dwarawati Kresna aku tulung ana Kresna pusakaku Nenggala lan Lugara ilang Yayi Kutang-kutang tansah bisa lelati Rasa keberhak ayomi Koko susilo dan netoko tulondo Iku sambungan kudu Murid kudu kaya Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Mas Da. Masih rumah nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 paret songo goro-goro, ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa, Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrih bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang waranggono nganti pengerawit, nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haji Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Sahroni, ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah.
Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Bagong. Muga iki sing pesan kanggo sing mudik. Heeh. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantowane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Ha iya. Bombong kaworan bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngerambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng jarang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji presindene. Wah. Wiwit saking mriko piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Bagor sakmenika menempuh S2 wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam sukses selalu. Ngerambah amin. Ora ikhlas. Sak menika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru. Guru mutan. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora. Dudu ya. Senes. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah luar biasa. Ngelerek menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 45 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk nggih Bu Parsinem menika. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Malupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon Bu Guru. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Tukang sone jos-jos, untirane jos. Iya, masamu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa iki? Oh, Dwi Kumalansari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Betrisian. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko.
Mbah keterok Mas De. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget-geti wong. Lah iki lho. Jirep. Sing metu malah bumopuk. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung. Ngono Nggih. kan nak biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Lha gorek ngono jenengan gareng ya nggo rias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Oh angel to. Angel. Lah iki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Jlembret-jlembretno ya kedhi ora apa. Masih dalam rangkaian Nggih. yaitu anniversary gitu. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng. Ndongakno mugi kemawon Hmm. tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B-O-J-O. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho Mbah Jan. Tapete golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana sing disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Selanjutnya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wih, aduh. Jan. Terakhir O. Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati.
luar biasa. Gak usah tepuk tangan, Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Iya lagi. Lah sing tepuk tangan pajak lho, sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya, di mana harga diri seorang gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk njaluk bualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Dalang. Nggih. Lah kok kula ken dalang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. Heeh. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Wis mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya. Ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Oh iya. Ah, dadi gareng ki rekoso lho, Mas. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Nah. Raine dhewe kono rai. Iya. Menyelam sambil minum Air. galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang, adalah. Piring Nang, piring di kene. Sego pecel apa rawon kowe? Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra mlemare. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang, Nggih. lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok itu nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Nemen. Kok iso? Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Ya, Nek Nang kula- sing langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya enggar. Lumayan. Kok sok kaya enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane kadung. Pitorung. Wah, Sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah saka prajengane sampean. Kok saka prejengan iki? Welek nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu? Sopo ki lek kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Alah, tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku digekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu ni biar padang kuwi sing padang apane? Sing padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing padang? Sing padang niku atine. Oh, atine. Nek sing padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak. Ngadeg kok. Mbak. Enggar. Terus aku Enggar. piye Ini to Mas adalah Akbar iki? fan kamu loh, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Alah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masak. Sangat disayangkan. Apa? Kenapa? Disayangkannya apa? Minyak iki. Nyapa. Maksudnya kusik to anu Mas Gareng. Kok Tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di rumah. Genahe piye? Nah, pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Aduh, upama orang duwe Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Nemen. Siap bocah mubung-mubung ning ndi nang? Wis njaluk neng ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu. piye karo perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumuruning lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Allah. Lintang alian. Walah yo. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Enjing.
Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ra nyawang kono Mas. Lah Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Oh, ndi? Kaeson kae. Kono lho. Ndi jajan? Pengennya aku kok kowe. Aku kaya mbok padha neson kontrol ngono. Ya ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padha. Diantur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok aku madake son kontrol ya apa aku ki turu no kok. Dasar rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu yo. Napa Mas niki? Duet wong loro. Duet. iki oke. sing anu kula tak nyobi Mas nggih. Apa wis Apa? sembarang wis? Kersane mboten ngantuk sing damel musik. Loh iya no. Za. Nah. Apa kuwi? Lintang Asmara. Ngomongnya biasa lho nang. Layak deh mau ngomong tumuruning lintang wae. Lho, lah niki lagu kisah nyata kowe. Kali sinten? Karo sapa? Oh, rahasia. Ora karo aku. Oh, mboten lho. Kalau kok ngarep mau aku kan lak wis ngomong. Pripun? Sudah ada yang punya sangat disayangkan. Mau aku arep nabrak pager ayu. Wah, cilok. Ngene iki londuno ngono ya. Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, monggo. Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih, nggih. Bu Asih. Ora kaya ora nggo catetane aku mau ndak. Ora ono. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, jan. Ngono maksude. Ya. kowe. Aku lo ngerti. Ayo. Lintang Ya, Asmara Cek. bersama Asta Brata. Nanang. Sik, Kak? Ayo.